Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamil idki utawi iki iku kitab pira-pira hukume merdekake. Wa utawi idkun lugatan ing dalam bahasane ku makhudun perkara kang den alap min qouli saking dawe ulama. Rupane idkul farohi mabure anak manuk idza tara tatkalane mabur apa al farhu wastaqolalan amrih dhewe apa farhu anak manuk wa syar'an lan ing dalem syarae izalatu milkin iku ngilangake kepemilikan an adamiyin saking bangsa anak Adam. La ila malikin ora maring wong kang miliki takoruban krana ibadah ngeparek ilallahi maring Allah taala hale maha lurus polo wa kharaja kejaba bi adamin kelawan lafat adam apa at-tayru manuk wal bahimatulan raja kaya fala yasihu mongko ora sapa idku merdekaake at-tayr wal bahimah wa yasihu sah apa al-idku merdekaake min kulli malikin saking saben wong kang miliki jaizil amri kang wenang perkarane wa fi ba'di nusahi ku tetep ing dalem sebagian pira-pira salinan jaizut tasarrufi utawi lafat jaizut tasarrufi wong kang wenang tasarrufi milki fi milkihi ing dalem kepemilikane malik fala yasihu mongko ora sah apa idku ghairi jaizit tasarrufi merdekaake sak liyane wong kang wenang tasarrufi kasobin kaya bojel wa majnunin lan wong edan wasafiin lan bodho wa qaulu tawi dawe musannaf wa yaqau rupane wa yaqau tumibo terjadi apa idku bisurihil idki kelawan pertelone merdekaake kadha iku tetep kaya iki fi ba'di nusahi ing dalem sebagiane pira-pira salinan wa fi ba'diha iku tetep ing dalem sebagiane nusah wa yaqau utawi lafat wa yaqau lan tumiba pal idku merdekake bisurihil idki kelawan pertelane merdekake wa alam marwa sapa sira anna sarihahu ing sak temene pertelane idku merdekake iku al-i'taku lafat al-i'taku wa tahriru lan lafat tahriru wa malan lafat tasarrufa kang dadi ketasrif apa mamin huma saking lafat al-i'taku wa tahrir ka anta atikun kaya lafat anta utawi sira atikun iku wong kang den merdekake au muharrarun utawa den merdekake den bebasake wala farqa ora ana beda iku mujud fi hadza ing dalem iki-ikilah baina hazilin ing dalem antarane wong kang guyon wa ghairi lan liyane hazil wa min sorihi iku tetep setengah saking sore idki fil asahi ing dalem kaul asah fakku raqabati utawi lafat fakku raqabati mecat awa-awaan wala yahtajura butuh apa asorihu soreh mertelake ila niyatin maring niat waya kaulan tumibo apa al-i'tu merdekake edon halemane bi ghairi sorihi kelawan ora mertelake ora soreh kama kala kaya oleh tau sapa musannaf wal kinayati lan kinayah ma'an niyati ing dalem sumertane niat kakoli sayyidi kaya ucapane sayyid li abdi maring budake sayyid rupane lamil ka ora ana kepemilikan iku mujud li keduwe ingsun alaika ing atase sira la sultana ora ana tuan iku mujud li keduwe ingsun alaika ing atase sira wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono lafat wa idza ataqa tatkalane merdekaake sapa jaizut tasarrufi wong kang wenang tasarrufi ba'da abdin ing sebagiane kaula masalan kelawampane ataqa mongko merdeka alaihi a'utika mongko den merdekaake alaihi ing atase abet apa jami'u sekabehane abet
Musiron iku wong kang sugih kana ana sapa asaidu said aula utawa ora. Muayyanan iku perkara kang den tentokake kana ana apa dalikal ba'tus mengkono-mengkono sebagian aula utawa ora muayyanan. Wa in ataqa lamun merdekaake sapa jais. Wa in ataqa lamun merdekaake sapa jais wa fi ba'di nusaki iku tetep ing dalem sebagian pira-pira salinan utawi lafat ataqa. Ataqa merdekaake sapa jais sirkan ing sekutonan nasiban tegese bagian lahu kedue jais fi abdin ing dalem kawula masalan kelawan umpamane au ataka utawa merdekake sapa jais jami'ahu ing sakabehane abad wa hale utawi jais iku musirun wong kang sugih bibagihi kelawan sekerene abad saro mongko brentek apa al abdu saro mongko brentek apa al idku merdekake ila bagihi maring sisane abad ayil abdi tegese kawula saro tegese brentek apa idku ila maring perkara saro kang sugih sapa jais bi kelawan ma min nasibi syariki nyatane saking bagiane sekutone jais alal asahi alas sahihi ing atase qaul sahih wa taqau lan tumiba terjadi apa asira ya tumbrentek fil hali ing dalem sak nalika alal adhari ing atase qaul adhar wa fi qaulin iku tetep ing dalam siji qaul bi ada ilkimati utai lafat bi ada ilkimati kelawan bayar aji kerto harga walai saora ono apa al muradu perkara kang den karepake bil musiri kelawan lafat musir wong kang sugih huna ing dalem kene huwa ya al murad al ghaniyu iku sugih al ghaniya iku sugih balman balik uang lahu kang iku tetep keduwe man minal mali saking bondo waktal iktake ing dalem wektune merdekake mau tae perkara yu ayafi kang nuhoni apa ma biki mati nasi bisyarikihi bagi yata nasi bisyarikihi ing sekarine bagiane sekutone man fadilan halih luweh ankutihi luweh saking pikuwatane man wa kutiman lan pikuwatane keluarga talzamu kang wajib hu ing man apa nafaqatu nafaqaini man keluarga fi yaumihi ing dalem dinane man walailati lan wengine man wa andusati saubin lan saking dedeke klambi yaliku kang layak apa dusti saubin bi kelawan man wa an sukna yaumi lan saking omahe dinane man wa kana lan ana alaihi iku tetep ing ngatasé mutik ai al mukti tegese wong kang merdekake apa kimatunasi bisyariki aji kertane bagiane sekutone man yauma iktaki ing dalem dinane merdekake man waman utai sapane wong malaka iku miliki sapa man wahidan ing salah siji min walidehi saking wong tuwa lorone abet au min mauludihi utawa saking wong kang den lahirakene abet waman utai sapane wong malaka iku miliki sapa man wahidan ing salah siji min walidai saking wong tuwa lorone wahid atau abet au min mauludi utawa saking anak kang den lahirakene ahad ataka mongko merdeka apa wahid alaihi ing atase man ba'da milki ing dalem sause miliki man sawaun iku padha uga kana utawi yen to ana sapa al maliku wong kang miliki min ahli tabarru'i iku tetep setengah saking ahli ibadah ngeparek aula utawa ora min ahli tabarru kasobiyin kaya bocah cilik wa masnunin lan wong kang edan wallahu a'lam bishawab.